Kula niki lek wong ngundang ngaji, hari ini zaman wis modern kayak ngeten iki. Wong ngaji iki saiki wis diregani, Bu. Sehingga kula niki sering kali ora kaya kula saking Mojokerto badhe ngundang jenengan. Nuwun sewu bisa roe pinten. Iki lho zaman saiki sakniki. Kula sering kali tersinggung ngoten niku. Mergo nyapa aku ki arep ngaji, Mas. Aku arep nglakoni bareng apik, aja kok regani karo materi. Aku butuh duit, tapi gak ngono caramu. Kula tersinggung, Pak. Mergo engko aku budal ning Mojokerto umpamane, kesane ati kula ki marani uwek. Ora ngaji. Mula kula sering kali kula batalne, Pak, aku. Mas, sampean kok ngomong niku iki duduk ojek online, Mas. Iki duduk tuku keramik sing enek hargane. Wis sampean gak usah ngundang aku golek wong liya. Langsung kula blokir niku biasa. Lho, karena kula yakin barang apik iki diwales apik, aja kok kalkulasi karo duit. Lho lek enek kiai penceramah ngono iki kula gak nglarang, tapi untuk Lukman sampai kapanpun tidak akan pernah. Sampai zaman kapanpun tidak pernah. Kula diundang ngaji teng Hongkong iki sampai wong iki bojo kula meneh. Anu bunyai pinten. Aduh, masyaallah. Amang ana dek dibatalne ae. Lho saestu Pak. Mergo barang apik mesti diwales. Lah kula wingi nang ngaji dateng Kasembon niku Pak, ada rumah sakit niku. Ini ngundang penceramah kok Jakarta. Niku 80 juta Pak. Durung biaya pesawat, durung biaya hotel. Niku penceramah 80 juta. Niku cerita teng kula. Akhirnya penasihati dokter ini kan rumah sakit teng mriku niku rumah sakit Al Madinah. Niku ngundang kok kono terus sing duwe rumah sakit dia ngene, "Pih, 80 juta loh, Pak Dokter." Wis karuan gen nukokne seragam jamaah ae. Jamaahnya 1000, pengajiane 8 dina pisan. Lah terus sing ngaji sapa? Eleh, Kiai Blitar murah meriah kae lho. Wis ora ning nego-negoan kae. Akhirnya kula ditimbali itu diceritani, ya Allah. Kula ada ngaji dateng Bojonegoro niku sing hadir sak lapangan bek muslimat sak Kabupaten Bojonegoro. Niku ya cerita winginane badhe ngundang niki lho Yai. Nyuwune sak meten astagfirullah. Niku ya kula marahi mergo dhek roh ada penceramah njaluk sak meten. Akhire dhek iki malah ngregani kula, Yai pinten? Bu, leren gak usah ngundang aku sampean. Kepon telepon mboten Yai mboten ngapunten. Sampeyan nek wis ngundang aku gak usah bicara itu. Pokok aku sehat. Wektune kosong tak sowan rono. Lho Mas. Nek wong liya gelem bene, ya iki lah zaman iki kayak ngene iki. Mula sing tetep bisa mendampingi orang itu ilmu. Nah, nek urusane karo ngonakan iki wis tenan. Zaman saiki lho penceramah beda karo biyen. Nek biyen gak enek ngono iki. Enek njaluk transfer nyeki enek. Enten jaluk transfer dulu itu ada. Sehingga ini kejadian nyata. Kalau diundang teng Nganjuk, HP kula tinggal kula pas medal dituwel puni karo panitia. Mboten kula angkat ujine HP gak tak gawa. Lah dilo kok WA teng mergo gak tak angkat-angkat iku lho WA. Yai, kok mboten diangkat napa nyuwun ditransfer rumiyin to. Langsung dek tenan. La ilaha illallah. Langsung tak telepon, maksud jenengan pripun? Mboten lho Yai Kiai mriko niki enten nek ditelepon lek rung ditransfer ra gelem ngangkat. Lah aku kok padakne kae to aku. Wis ngene dibatalne mawon. Nangis Pak wong wis kadung gambare Lukman tersebar. Kan kula sakniki kan tercemar wisan. Oh terkenal. Lha tenan, akhire wis batal mawon. Mboten ngapunten wis. Aku gelem teko, Pak. Syaratnya sitok. Tapi nek gelem nuruti syaratku aku mau teko. Nggih manut Yai. Aku aja kok sangoni. Sampeyan kan ngarani aku ngaji golek sang. Wis aku aja kok sangoni, tak tekani sampeyan. Akhire estu, Pak. Kula teng mriku disangoni. Mboten usah, kula tak mulih sampeyan. Artinya apa, Pak? Pancen yo ilmu sing iso ndampingi niku ngilmu. Kula niki lek dijak petung wis emoh aku. Aku kok masjid dawan anu jing tahun ngajeng ping kalih pinten anune. Aja ngundang aku yo aku ngono. Lha tenan, dadi sing iso ndampingi manusa niku ilmu. Karena lek ilmu engko terus siji wedi karo Allah, nomor loro wal amalu bitangzil. Ngamalne Quran. Quran dawuh barang apik mendah to barang apik ora dijoli apik, barang apik mesti dijoli
digondeli rasa, penceramah iku digondeli niki, barang apik mesti dibalas apik. Di zaman modern adalah mendampingi zaman ini dengan ilmu. Perane awake dhewe sing paling pas teng zaman niki mengawal zaman ini dengan ilmu. Zaman niku kan wonten telu to. Zaman biyen, zaman saiki, terus zaman sing arep dugi. Zaman biyen ki diarani zaman kuno, mergo zaman aku durung ana. Nah zaman sakniki niki diarani zaman modern. Ya duka sing ngarani sinten tapi kabeh wong zaman saiki iki diarani zaman modern. Zaman modern itu satu ditandai dengan perubahan yang sangat cepat. Zaman biyen karo saiki iki beda, cek cepetan saiki. Biyen niku kirim surat nih seminggu lagi teko. Enek sing 15 dina lagi teko. Di zaman biyen iki lek kirim surat teng luar negeri niku 15 dina lagi teko, engko kono bales ki 15 dina. Dadi saulan iki lagi sambung. Biyen zaman kula teng pondok niku mboten enten transfer, Bapak Ibu kula niki biyen istilahnya dipaket nih. Lewat kantor pos niku 1 minggu lagi teko kiriman king Jember niku. Jadi wis diomongi sok tanggal sakmene tak kirim ngono kuwi cek seminggu jukuke teng kantor pos. Dan zaman sekarang wis cepat, saiki kirim surat, saiki teko, saiki dibales. Pak Lukman mpun kesupen benjing-enjing wancine ngaos teng Masjid Al Mubarak. Langsung tak jawab, oke. Langsung temane Pak Lukman Fadilah zikrullah, mboten gak nek temane. Lho nggih. Sakniki jenengan kirim duit, sakniki ki teko Bu. Zaman dia anak nang Kalimantan, saiki dikirimi, Bu, niki enten 20 juta kangge persiapan lebaran. Amin. Niku sakniki dikirim saiki teko. Jadi zaman modern itu ditandai dengan perubahan yang sangat cepat. Biyen wong dawuhan niki lek panen niku 6 sasi, sakniki 3 sasi. Biyen iki lek tindak haji kula kelingan zaman tahun pinten napa 7 pinten ngoten. Kula cek cilik. Niku haji niku perjalanane tok 50 hari 60 hari. Jadi haji itu iso 6 bulan. Sakniki Mekah Juanda niki namung 11 jam. Jadi era modern itu ditandai dengan perubahan yang sangat cepat. Biyen iki rasan-rasan metu ka omah. Saiki ning jero kamar ki iso rasan-rasan. Lah biyen iki rasan-rasan sampean golek kanca metu. Nah saiki ning jero omah iki iso iso sampean. Piye yo kae ceritane lah kae cowwetel ya iso. Wis tok waduh iso rasan-rasan saiki. Iki zaman modern. Jadi perubahannya sangat cepat. Nomor kali perubahan zaman modern itu ditandai dengan apa? Hilangnya tradisi-tradisi baik. Biyen iki bocah basa niku wis angger bocah iso basa. Saiki karo mboke ora dibelajari basa, nggih basa Indo. Iki basa ki mulai ilang. Biyen itu mriki lek nimbali nduk-nduk mriki. Saiki wis ganti. Dek sini. Dipanggil mama. Lho nggih. Sampai ponakan kula niku nyeluk ibuke iki maune ibu. Lha sakniki dolanan HP iki iso malih mama. Ora ning sing ngongkon, ya moro-moro ganti mama, telok-telok cah cilik ning YouTube iki lho. Lho jadi biyen niku lek ora wani Pak sampean makili genduren nek ra iso bungkus berkat. Loh, cilikan kula iki kula wedi lek sikon bapak kon nekani genduren. Aduh, amoh iku aku ning kono. Lah ndak iso bungkus kok. Akhire digojlok iki tak bungkusne lho Le, paron. Ngono iki kelingan kula ngoten iki.
Nembian ngundang niku kan lungguh mau dipelajari. Golek undang-undang lingguhmu timpuh siji sowan kula sepindah silaturahim, nomor kalih ngrepoti kula diutus bapak panjenengan. Saiki ora. Wonge ra enek iki dicepitne lawang. Lha saiki wis dadi zaman niku sakniku wis berubah. Nek sing cilik-cilik mboten menangi, nek kados jenengan barang iki menangi. Nggih. Zaman cepat sakniki niki mbiyen sing duwe motor iki kena diitung kok saiki sing gak duwe motor kena diitung kok. Malik sakniki, Pak. Mbiyen iki wong dawuhan sing duwe motor mek kae. Saiki sak omah wong 5 ki montore ya saniki. Kula kemutan kok urip ning plosok niki kiwa tengen kula niki sing dimontor mek mara sepah karo mburi omah sitok. Sakniki ya Allah, anake telu ki montore telu. Zaman kula dadi wong plosok ki sing di mobil dereng enten. Sakniki niki pih. Sak omah mobil loro ki wis kaya Masya Allah. Jadi zaman ki sakniki wis berbalik, Pak. Nah ini cirine wong-wong. Ya ini tanda-tanda zaman modern. Tradisi-tradisi dulu ada, sekarang wis mulai nggak ada. Sayan bareng ni ngedek nih omah sayan. Biar omah dipindah dipikul bareng-bareng ya. Kathah saiki wis nggak enek. Saiki wis diborong nih nggak omahi. Ajeng sayan sesuk ki kelingan cilikan kula jagong sewengi. Bayen bareng iki saiki wis biyen jagong sewengi kemutan kula. Nah sekarang ngono-ngono ki wis ndak ada. Jadi saat ini wis diarani era modern, satu ditandai dengan perubahan yang begitu cepat. Nomor loro ditandai dengan hilangnya tradisi-tradisi kebaikan di zaman dulu. Sering tak aturin jenengan biyen berkat haji. Loh nggih biyen iki berkat haji, Pak. Entuk berkat ngono kuwi wis mesti kepangan. Jenengan ki kok bapake genduren urung turu lek mulih genduren. Oke, ndok papat anake papat ya, ndok siji anake papat ya dituk disigar dadi papat. Kulupan didup dadi papat, sambel goreng dadi papat, mesti entek. Ngejek entek ngejek kober kok godhonge cek didilati ya. Loh, ini semua sudah hilang sakniki sakniki berkat wis mulai akhir itu diganti entah kuwi. Lah sing mampu perane awake dhewe di zaman yang modern ini ya tetep perane awake dhewe ya terus ngaji niku. Sing iso ngawal zaman yang seperti ini ki mek ngilmu agama. Karena apa? Ilmu agama itu tidak pernah berubah. Jadi zaman biyen, zaman saiki, zaman yang akan datang niku sing iso ngawal ben awake dhewe slamet. Kima ilmu agama, karena ilmu agama tidak akan tergerus oleh zaman. Ket mbiyen ki lek wani wong tuwek iki dosa. Ket mbiyen. Saiki apa ya ora panggah dosa to? Panggah dosa Pak saiki. Niki lho zaman iki iso berubah, tapi ilmu tidak bisa berubah. Lah biyen iki salat ki wajib saiki ya. Ngelarani tangga ki kan biyen ya gak oleh, saiki ya gak oleh. Jadi ilmu itu tidak akan pernah berubah. Tapi zaman bisa berubah, tapi ilmu tidak bisa berubah. Mulai awake dhewe minta aturne awake dhewe kudu ya terus ngaji. Anak-anak panjenengan ya kudu terus dampingi dengan ilmu. Karena zaman itu semakin kayak ngeten iki. Ket mbiyen iki lek jenenge selingkuh ki gak oleh, saiki ya gak oleh. Nah terus saiki jamu saiki wis nyah-nyah. Jadi ternyata wis tau manusa ki pokok cek gelem ngaji. Cara kula wis slamet wis. Karena apa? Agama itu tidak akan pernah berubah. Agama itu tidak akan berubah. Puasa Ramadan kan zaman biyen
wajib ket saiki ya wajib. Lah zaman kok ngene kok panggah poso kowe iki. Ya ora iso. Mula sampai enek dawuh wong ki lek panggah pengen apik dalam segala zaman ya kudu ngaji mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong ki lek pengen terus apik ya kudu ngaji. Karena apa? Yang mampu mengelola hidup kula karo panjenengan itu ilmu. Ilmu itu salah satu bentuk hidayah kok ngene Allah. Hidayah ini kan macam-macam, Pak. Salah satu nih hidayah akal. Akal niku hidayah lho. Hidayah napa ki jenenge ilmu hidayah agama sing bisa bimbing awake dhewe ki ilmu ki termasuk hidayah kok ngene Allah, petunjuk kok ngene Allah. Hidayah sentilan dari Allah. Jadi awake dhewe ki kadang hidayah ki tataran ilmu, tapi perbuatan kadang cek abot. Awake dhewe iki jek ngerti tok tapi rong tandang. Ki sepakan nggih lek ngrasani niki dosa. Tapi ora ya panggah jek seneng ngrasani. Lho jek sepak iya dadi awake dhewe iki jek ngerti tapi rong iso tandang. Lah nyapa mergo gak enek hidayah sentilan kok ngene Allah iki. Oh kabeh ngerti lek Ramadan iki wajib poso tapi gak kabeh wong wajib poso. Jadi kita awake dhewe iki untuk tataran hidayah ilmu. Urung tataran hidayah sentilan kok ngene Allah tandang kuwi durung. Nah, yang mampu mendampingi hidup kita dalam segala zaman niku tetep ilmu agama. Mula kula pesen teng putrane Bu, putrane tetep kon ngaji. Karena semakin ke depan tuh zaman semakin terus maju dan ini tidak bisa kita bendung, Pak. Wes gelem gak gelem, lilo gak lilo, trimo gak trimo, zaman ini terus berkembang terus maju. Namanya niki nek ndelok perang Iran wis koyo begitu canggih koyo ngono. Barang kena dilakokne kok kene tuwer kayak ngoten niku masyaallah. Utake manusa kayak ngoten niku. Zaman ini wis koyo ngoten niku. Lah manusa iki lek gelem ngaji, dia akan hidup, dia akan menjadi pribadi yang baik dalam segala zaman. Wong apik iki dawuh Sayyidina Umar tetengere papat. Wong apik niku tetengere papat. Mbok zaman kapan pun ya pokok papat iki lek wong gelem ngaji, niku dadi wong apik. Lah wong apik iki tandane papat, siji al khauf bil jalil. Lek wis jenengan sregep ngaji, engko sampean duwe wedi karo Allah. Urip ki sing paling penting wedi karo Allah. Mergo lek awake dhewe wedi karo Allah, sembarang ki terus Allah dadi pondasi. Lho nggih, wong wedi karo Allah. Jenengan poso ki lek mergo wedi karo Allah to. Lek ora wedi karo Allah wis ora poso, wong ora poso iki gampang kok. Ora poso iki gampang. Sampeyan saiki mlebu jeding gak nek wong eruh, ngombe gak nek wong eruh. Lho enek kok dinyawani wong lek mlaku mlembung kok, lambene gawaring kok. Lah kok mlebu omah ngombe kopi to. Lha sampean gelem poso ki mergo al khauf fil jalil. Mergo sampean duwe ilmu terus wujud wedi karo Allah. Mula sampe kanjeng Nabi dawuh, "Alaikum bisaum li annahu la mislalah." Awakmu tenan lek Ramadan kudu poso, mergo ibadah poso ki gak enek bandingane. La mislalah. Duh, mergo nyapa? Dalam hal keikhlasan, dalam hal keimanan, poso ki jan paling hebat, Pak. Mergo poso ki gak kena dipamerne. Poso ki gak kena dipamerne yo. Salat ki jek kena. Allah, ngono ki nek sajake nek nduwang kena kok pamerne. Tapi poso piye arep pameri lho. Ngaji ini kena kok pamerne. Dipoto. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Syafi'i. Terus digawe sampai nulis Romo Yai keliru Romo Rai. Kena, tapi lek anu betul kena. Sampeyan umroh, wah gampang. Lagi di Raudhah. Njaluk donga apa dulur. Tapi lek pas Ramadan betul kena Pak sampean ge status. Mosok arep lambene dipoto, lagi puasa, Bro. Jadi poso niku satu perwujudan
Kula karo panjenengan iki wedi karo Allah. Wong iki lek wedi karo Allah niku sembarang mlaku sak mlaku ki ya krana Allah. Sampe nek wedi karo Allah wis to HP kan yo tanda zaman modern to. Tapi lek wedi karo Allah wis ora wani digawe selingkuh. Loh, zaman sakniki HP iki wis tenan, Pak. Tapi krana sampean wedi karo Allah, HP iki dimanfaatkan positif krana wedi karo Gusti. Lah lek awake dhewe gak duwe ilmu agama, gak duwe wedi karo Allah, engko teknologi iki menjerumuskan kula karo panjenengan. 87,9% perselingkuhan ini disebabkan karo HP, Pak. Wong gak kuat karo teknologi. Jadi 86,7%, hampir 90% wong selingkuh itu mergo HP. Lah wong rumah tangga rapuh ki mergo ekonomi, nomor loro mergo apa? Selingkuh. Jadi wong rumah tangga kayak sing pedot iki sing nomor loro tingkatane selingkuh. Lah selingkuh itu 90% mergo lah iki wong gak kuat karo teknologi. Hati-hati sing di HP. Lho tenan gek kabeh ndu. Termasuk sing ngomong ya. Lho iki lek sing ngomong ra kuat karo zaman ya kegulung. Nggih to. Mula sampean sing hati-hati Pak Bu lek nyekel HP, terutama bapake dikontrol. Mergo bapak iki cerdas ning kono dijenengne Yanto tibane isine Yanti. Kuwi kudu. Lah kono Sugianto tibane isine Sugianti. Lah iya kan. Lha tenan sampe nek bapake cah-cah kok HP-ne ning ndiye dibekem sing hati-hati. Ngaret digawa, ning sawah digawa. Nimpal tletong digawa. Ngising iki lho. Kuwi ku sampean kudu cerdas, iki mesti duwe ondolan. Lha tenan sing hati-hati. Dadi zaman niki lek awake dhewe tetep wedi karo Allah ya selesai wis wong wedi karo Allah kok. Urip iki wedi karo Allah Bu sing penting. Ora usah wedi sugih, wedi melarat. Wedi kok karo melarat. Aja wedi karo dilokne, aja wedi karo difitnah, wedi iki karo Gusti. Mulai wedi karo Allah wis, mbok dadi pejabat ya wedi karo Allah. Ora wani korupsi, wong wedi karo Gusti Allah. Ya nggih, lek wedi karo Allah wis mentok wis penak. Dadi wong ki lek duwe ilmu dadi wong apik, zaman kapanpun dia akan terselamatkan. Karena nyapa wong lek duwe ilmu muncul dadi wong apik, dawuh Sayyidina Umar wong apik iki tandane siji wedi karo Allah. Nomor loro tandane wong apik niki napa? Wal amalu bitangzil dawuh Sayyidina Umar. Engko maki zaman kaya apa ae urip iki digegondelan tetep Quran. Mergo Quran itu ndak berubah, Pak. Quran iki kan bayan isine ya kuwi. Dan Quran itu mampu menjawab tantangan segala zaman. Ini Quran. Mula awake dhewe kudu sregep memahami isine Al-Qur'an. Mergo urip niku sing gawe gondelan iki secara keseluruhan Allah. Sing nomor loro awake dhewe urip iku kudu gondeli Quran. Mergo Quran niku hudal lil muttaqin. Quran itu mampu membentuk orang menjadi baik, menjadi takwa. Lho urip lek gondelan Quran beda kali mboten, Pak. Urip lek karo Quran penak. Satu contoh kecil. Allah dawuh, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. He wong dawuhan kowe iki lek nglakoni penggawe apik kuwi balik nang awakmu. Wis. Ning Yoswalike kowe lek nglakoni elek ki balik nang awakmu dhewe. Lek urip sampean gondelan karo kuwi. Urip ki ngati-ngati. Mergo lek elek ya balik nang awake dhewe. Nomor loro urip ki semangat melakukan kebaikan. Mergo kebaikan ki ya balik nang awake dhewe. Jenengan ki lek ngutangi tangga, Bu. Sing untung duduk sing diutangi, rungokno. Sing untung sing Lho,
Awake dhewe iki lek ngutangi tangga, sampeyan kudu eling-eling dawuhe Allah, awakmu ki lek nglakukan kebaikan, apik ki balik nang awakmu. Dadi lek awake dhewe ngutangi tangga gedene 100.000, kuwi sing untung awake dhewe, mergo awake dhewe melakukan kebaikan dan kebaikan itu bukan kembali pada orang lain, tapi kembali pada diri kita sendiri. Mening Quran tibane. Mula ora eneng wong ngundat-ngundat ki wong lucu. Wong lakoni apik kanggo awakmu kok kowe ngundat-ngundat. Kuwi tenan mah ngarep lek ora tak utangi bongko. Kaya-kaya sing untung iki mah ngarep, mboten sing untung iki sing ngutangi. Mula wong ngundat-ngundat ki lucu. Lukman ki lek ngaji rene sing untung duduk sampean, sing untung ki Lukman. Mergo Lukman memberikan kebaikan, kebaikan ki balik ning Lukman. Kok iso Lukman ngundat-ngundat, ora lho jeneng wong dawuhan. Wong aku lho saulan mara rene pindho, mbok bodho mara nggenku. Lho Lukman ki piye ki lho? Kok njaluk ijol? Kebaikan ki sing ijoli Allah. Wong jenenge pendak taun aku ya rene, mbok ya bodho rono. Ngono ki lho rono kok ya ora nggo apa-apa. Iki jan Lukman goblok ya iki. Bareng apik iki balik nang awake dhewe. Berhenti mengundat-undat kebaikan, jangan. Yo, dieling-eling. Dieling-eling. Aja gampang ngundat Coba sampeyan bayang nih, sapa wonge ngutangi tanggane umpamane 100.000, ditemponi seminggu, maka sampean pendak dina suwine seminggu, niki sampean oleh ganjaran sedekah 100.000. Bayangno nih. Sampean ngutangi kula 100.000, pinten dinten Pak Lukman seminggu yuk. Akhirnya pendak isuk sampean oleh ganjaran 100.000, sedina iki 100.000. Kok lek seminggu sampean dilunasi, sampean seminggu oleh ganjarane sedekah 700.000. Duh, lak penak to. Engko kok ora disaur, rungokno. Kok sampean engko ora disaur, sampean ki bendina sedekah 100.000 sampai sok dina kiamat. Wis milih disaur apa ora? Milih di sahur apa ora? Lho piye to? Jadi awake dhewe iki lek melakukan kebaikan ki kembali ning awake dhewe. Kok iso njaluk ijol ki lho? Ora usah. Apik balik nang Allah. Sampeyan ya ngono lek dilarani wong ora usah dendam. Gak usah marah. Aja mergo nyapa wong ki lek nglakoni elek-elek ki yo balik nang awakmu dhewe. Oke. Kula niki wingi yo ngaji kebab ngeten iki. Wau dalu dicoba kula niku. Anak kula iki metu gawa mobil kula niku. Ning dalan iki ditowemper wong gawa ndo wesi. Gondo wesi buat terakhir mobil kula sing ajeng jan rusak, pintune gak kena dibuka. Akhirnya niki Mas, niki jenenge musibah. Ora eneng sampean niat elek, anakku ya ora mungkin niat elek. Ayo ngoten niku. Wis piye niki penake? Lah pripun, Pak? Wis sampean bantu iki damel dandakne niki. Lho kula anu. Oh nggih, pun. Lek wis ra gelem ya wis. Wong apik balik nang aku, elek balik nang awak. Kula mek ngoten niku gak gelem ya wis ae mulih wis ngono. Ya wis selesai. Ket saniki ya ora pegel ya ora. Lah kiai yo. Lho lek tak dandakne entek akeh, tapi kula mboten kok semono barang apik iki Lukman balik nang awakmu, barang elek yo balik nang awakmu. Kula mek ngono. Ya lek rada gelo ki ya mesti te yo. Deke. Nek lek urip iki gondali Quran wis bolak-balik mesti penak wis. Bu. Aja ngundat-ngundat. Sampeyan iki lek bodho mara ngene adike ra mara ya bene. Wong sampeyan iki apik ya balik nang awake dhewe ya. Lek gak ngono awake dhewe terus muncul dendam kok. Ya ora mara to. Kene iki ben taun badan rono kono ora tau rene. Keremen lho. Iki lak njaluk ijol iki jenenge.
Ngono lho, dadi kula niki makin jenengan sok badan orang genku ndak masalah. Walaupun jane iki yo ndak patek pantes. Lho ki kebaikan ki nek ijole sing ijoli Gusti, kejelekan yo ora usah sampean tuntut, mergo kok sing bales yo Gusti. Mulane kan wong-wong Jawa ngene, aku ora iso bales, sing iso bales ya sing kuwasa kan ngono iki bahasane kan wis senengane wong Jawa biyen. Tapi ana redaksi Quran, hal jazaul ihsan illal ihsan, sering tak aturi jenengan. Mendah to barang apik ora diwales apik. Wis. Niki lho, Pak. Mendah barang apik mesti diwales. Lu nek sampean gondeli wis sampai zaman kapanpun, lek barang apik ki mesti diwales apik. Ngaji niku apik napa elek? Karo Allah engko mesti diwales. Lah tenan. Ora eneng barang apik diwales elek ora eneng. Sampai nggawe redaksi hal, bar hal terus ana ilah. Niki cara ilmu nahwune jenenge khasr. Kaya-kaya wis mesti. Hal jazaul ihsan ilah, lho enek ilane bar niku. Niku lek cara ilmu nahwu jenenge prabot khasr. Wah, tenan. Korban iki apik apa elek? Korban raya besar lho. Lek ngono lek barang sae mesti diwales. Nyapa to korban kok dadak hitung-hitung barang iki. Ayo sok ben masjid kene diramekne karo korban. Wong korban iki barang apik kok ya cik mayang mentoleh to. Barang apik mesti diwales. Sampeyan gondeli ora usah. Wis to dhuwit sampean kari 3 juta ritek cukup digawe wedhus tokno e. Sampeyan yakini barang apik mesti diwales apik. Niku sampeyan cek ndek dhuwit kula iki biyen jaman biyen iki korban cek rego wedhus 2 juta iki kula ora ndek dhuwit blas, Pak. Kula ingin menyatakan apa bener barang apik diwales apik. Ora ndek dhuwit kula iki ndek kanca jenenge Pak Bin bakul wedhus. Sampai teng HP kula jaman urung enek WhatsApp tak jenenge Bin wedhus. Pak Bin kula sampean utangi wedhuse setunggal ae. Demen apa Pak Lukman? Korban. Pinten Pak Bin nggih sing sae kali juta ya wis 2 juta. Kula wis yakin barang apik mesti diwales apik tak yakin. Setelah korban kula ya iso nyaur iki masyaallah. Akhir tahun berikutnya didik 1 juta cek kelingan iki Pak Bin tak DP 1 juta engko kurangane bar korban ya iso nyaur. Sejak itulah saya punya keyakinan barang apik mesti diwales apik. Ngapunten kula iki tiap tahun berusaha gak ketang wedhus sitok iki kula korban. Kula mergo gondeli barang apik mesti diwales. Aku ngajirine iki apik, wis engko mesti Allah sing males apik wis. Lho tenan, Pak. Ngene iki umpama gak kok sangoni sumpah aku panggah trimo. Nyapa wong barang apik diwales apik kok. Lho, jajalan ora percaya. Kok sajake sampean iki. Lho tenan aku iki. Wis ngono wis tak pelajari alone tak pelajari kula. Kula niki nuwun sewu, Mas. Nuwun sewu. Kula niki kok pamer mboten. Kula niki lek wong ngundang ngaji, hari ini zaman wis modern kayak ngeten iki. Wong ngaji iki saiki wis diregani, Bu. Sehingga kula niki sering kali ora kaya yi kula saking Mojokerto badhe ngundang jenengan. Nuwun sewu yi bisa roe pinten. Iki lho zaman saiki sakniki. Kula sering kali tersinggung ngoten niku. Mergo nyapa aku ki arep ngaji, Mas. Aku arep nglakoni barang apik, aja kok regani karo materi. Aku butuh duit, tapi gak ngono caramu. Kula tersinggung, Pak. Mergo engko aku budal ning Mojokerto umpamane, kesane ati kula ki marani uwe. Ora ngaji. Mula kula sering kali kula batalne, Pak, aku. Mas, sampean kok ngomong niku iki duduk ojek online, Mas. Iki duduk tuku keramik sing enek hargane. Wis sampean gak usah ngundang aku golek wong liya, langsung kula brokir niku biasa, Pak. Lho, karena kula yakin barang apik iki diwales apik aja kok kalkulasi karo duit. Lho lek enek kiai penceramah ngono iki kula gak nglarang, tapi untuk Lukman sampai kapanpun tidak akan pernah. Sampai zaman kapanpun tidak pernah. Kula diundang ngaji teng Hongkong iki sampai wong iki bojo kula ngene, anu bunyai pinten. Aduh, masyaallah. Amang ana dek dibatalne ae. Lho saestu, Pak. Mergo barang apik mesti diwales. Lah kula wingi nane ngaji dateng Kasemban niku, Pak, ada rumah sakit niku. Niku ngundang penceramah kok Jakarta. Niku 80 juta, Pak.
durung biaya pesawat, durung biaya hotel. Niku penceramah 180 juta. Niku cerita teng kula. Akhirnya penasihati dokter ini kan rumah sakit teng mriku niku rumah sakit Al Madinah. Niku ngundang kokono terus sing duwe rumah sakit dia ngene, "Pih, 80 juta loh, Pak Dokter. Wis karuan gen nukokne seragam jamaah ae." Jamaahnya 1000, pengajiannya selapan dina pisan. Lah terus sing ngaji sapa? Alah, Kiai Blitar murah meriah kae lho. Wis ora ning nego-negoan kae. Akhirnya kalau ditimbal itu diceritani, ya Allah. Kalau ada yang ngaji datang Bojonegoro niku sing hadir sak lapangan bek muslimat sak Kabupaten Bojonegoro. Niku ya cerita winginane badhe ngundang niki lho Yai. Nyuwune sak meten astagfirullah. Niku ya kula marahi mergo dhek roh ada penceramah njaluk sak meten. Akhire dhek iki malah ngregani kula, "Yai pinten?" "Bu, leren gak usah ngundang aku sampean." Kepon telepon mboten Yai, mboten ngapunten. Sampeyan nek wis ngundang aku gak usah bicara itu. Pokok aku sehat. Wektune kosong tak sowan rono. Lho Mas. Nek wong liya gelem bene, ya iki lah zaman iki kayak ngene iki. Mula sing tetep iso mendampingi orang itu ilmu. Nek urusane karo ngonakan iki wis tenan. Zaman saiki lho penceramah beda karo biyen. Nek biyen gak enek ngono iki. Enek njaluk transfer nyeki enek. Enten njaluk transfer dulu tuh ada. Sehingga ini kejadian nyata kula diundang teng Nganjuk. Diundang teng Nganjuk. HP kula tinggal kula pas medal dituwel puni karo panitia. Mboten kula angkat jenenge HP gak tak gawa. Lah dilo kok WA teng mergo gak tak angkat-angkat iku lho WA. Yai, kok mboten diangkat napa nyuwun ditransfer rumiyin to? Langsung deg tenan. La ilaha illallah. Langsung tak telepon, maksud jenengan pripun? Mboten lho Yai Kiai mriko niki enten nek ditelepon lek rung ditransfer ra gelem ngangkat. Lah aku kok padakne kae to aku. Wis ngene dibatalne mawon. Nangis Pak wong wis kadung gambare Lukman tersebar. Kan kula sakniki kan tercemar wisan. Oh terkenal. Lha tenan, akhirnya wis batal mawon. Mboten ngapunten wis. Aku gelem teko, Pak. Syaratnya sitok. Sampe nek gelem nuruti syaratku aku mau teko. Nggih manut Yai. Aku aja kok sangoni. Sampeyan kan ngarani aku ngaji golek sang. Wis aku aja kok sangoni, tak tekani sampe. Akhirnya estu, Pak. Kula teng mriku disangoni. Mboten usah, kula tak mulih sampean. Artinya apa, Pak? Pancen yo ilmu sing iso ndampingi niku ngilmu. Kula niki lek dijak petung wis emoh. Aku kok masjid dawan anu jing tahun ngajeng ping kalih pinten anune. Aja ngundang aku yo aku ngono. Lha tenan, lah di sing iso ndampingi manusa niku ilmu. Krana lek ilmu engko terus siji ndek wedi karo Allah, nomor loro wal amalu bitangzil. Ngamalne Quran dawuh barang apik mendah to barang apik ora dijoli apik, barang apik mesti dijoli digondeli rasa. Penceramah iku kudu gondeli niki, barang apik mesti diwales apik. Ora usah takut. Ngono lho, Bu. Bu. Sabar iki barang apik mesti diwales. Mula di bojo kereng ya barang apik mesti diwales. Di bojo pelit sabar, barang apik mesti diwales. Lho, urip wis kene wis penak arep piye neh wis. Hei. Barang api masjid diwales. Wis engko mlaku wiritane kuwi. Barang api masjid diwales api. Lho wis ta sampeyan urip gondalan kuwi wis arep nglakoni elek ya ora wani, semangat untuk melakukan kebaikan. Yang ketiga panjenengan tidak akan pernah menuntut kebaikan jenengan. Siji semangat untuk melakukan kebaikan, nomor loro takut melakukan perbuatan dosa. Yang ketiga tidak akan menuntut kebaikan jenengan, ora gampang ngundat enten tau wong senengane ngundat lek raku lek ra aku sing nyekolahne sapa lek ra wonge teko to? Senden-senden to wonge. Jadi zaman apapun harus didampingi dengan
Karena ilmu menjadikan orang baik iki tandane siji karo Allah wedi. Nomor loro wong apik iki tandane apa? Urip iki gondelan karo wal amalu bitangzil. Nomor 3 tandane wong apik niki napa? Ridho bil qalil, waridho bil qalil. Diwehi titik iki lila iki lho. Zaman iki sing abot saiki lho. Melarat iki lila. Pih zaman koyo ngene kok karo melarat kok lila. Lho, wong ki lek duwe agama wis gak kagoncang. Lho zaman sakniki niku tenan lho, Bu. Wong melarat iki gak penak lho, Pak. Sampai Kanjeng Nabi dawuh isnani yakrahuma ibnu Adam. Enek perkara loro sing digething karo anak Adam. Siji yakrahul maut, siji wedi mati. Padahal wal mautu khairul lil mukmin. Padahal mati ki luwih apik kangge wong iman. Nomor loro sing diwedani manusa apa? Yakrahu qilatul mal. Yakrahu qilatal mal. Wedi karo titike bondo. Jadi sing diwedeni manusa iki dawuh Nabi loro, siji mati, loro melarat. 2M yang ditakuti manusia, mati dan kilatul mal iki maknane kuwi lho. Ridho bil qalil iki karepe ngono. Wis to, apa meneh zaman saiki, Beh. Nyapa to wong karo melarat wedi? Siji, melarat itu identik dengan kehinaan. Pancen nggih wong melarat iki cenderung ino. Sampeyan padha-padha duwe anak sing gampang diceritakne sing melarat apa sing sugih? Ayo camat Kademangan anakku. Kapolsek anakku. Kepala puskesmas kae anakku. Dilak-diluk nyeritakne anake sing sugih. Ngono ki dilalahi sing dijak jagongan iki ngerti. Lah kae yo sing bakul cilok ya ora usah diomong kae. Ya padahal ya anake sing bakul cilok. Jadi pancen awake dhewe karo miskin itu abon. Mergo miskin itu cenderung dengan kehinaan. Padha-padha tamu, padha-padha dulur sing mara. Dulur melarat karo sugih ya beda. Lek sing mara Om Jon ngono puh. Sembarang wis dibelehne pitik, dipilihne jajan sing enak. Wong sing arep teko Om Jon jajan lek sing arep teko Pak Dimin. Bu, Pak Dimin ajeng mriki lah jebolno telo wis lho. Kula melarat ki ya. Ngapunten yo, ngapunten. Padha-padha rewang ki lek sing melarat ora ya bagian. Iya apa ora? Koyah-koyah. Adang. Kok sing sugih ning arep terima dilak-diluk ganti kelambi, dilak-diluk ganti kelambi ning ngarep. Dengke. Sing kangelan ki lho, sing ra ganti kelambi blas. Ning mbuyi. Delok lek kangelan kaya ngono wis sesuk ayo ngeteri manten ya ora dijak kok. Apes-apes wong kere iki. Ha, wis sing jempol iki mergo kulino kuwi ya kuwi. Aku sesuk tak melu ya ora usah. Bagiamu gawe jenang sunsum. Tenan wong melarat iki jan. Ora penak. Mula ning zaman modern iki wis abot wong dadi melarat iki. Ndengke, sing ngomong ya ndak kuat kok. Lho mula pancen mula sampai Luqman Al-Hakim niku sampai dawuh, Pak. Ya bunayya, istaghni bil kasbil halal anil faqri. Tak eling. Anak-anakku, tenan. Kowe dadi wong sugih tapi dengan cara yang halal. Mergo ngene lho anakku, wong ki lek melarat minimal kecoba telu, siji wa dha'fu fi dini, agamane dadi lemah. Ngapunten Pak, wong iki lek melarat, agama ki dadi lemah lho. Wong iki lek kecoba melarat, wis halal haram ki mbuh. Enek kiai kok kecoba melarat, duit masjid lek katut. Wong ki akeh wong kecoba melarat iki wong kiai iki. Enek kiai iki bisnis wedhus. Ngono ki lho. Cete masalah. Muli tempo seminggu iki dadi setahun kok tamu. Padahal ya maca kitab ya glinding. Tapi nek melarat tak. Mulai Imam sama Luqman Al-Hakim pesen tenan, wong ki lek melarat cobane abot, siji agamane dadi kacau wis. Lek sarungan luwes ngimami tarawih ya fasih. Tapi lek kecoba melarat,
Masya Allah, untuk sumbangan kayu jati lah didol Pak Mun. Padahal wis dititip ning masjid. Kadol. Dititip ning gede kiai ini lho kadol. Wih, mula kadang lek tak ngene sugih ki ya penting lho lek ora kuat jan. Ya tenan. Nomor loro dawuh Luqman Al-Hakim, wong iki lek kecoba melarat, akale dadi dedel. Lah wong arep mantu ora ndek dhuwit, jakan petung bojomu. Yah, piye iki? Sok mben iki lek mantu nduk digedhekne apa piye sidane ya halah mbuh ra iso mikir. Lho lak bodho. Bojomu jak momongan jawabane mek sitok ra iso mikir, mergo nyapa gak enek sing diudhokne. Lho wong lek gak duit duwedel gitu. Mula lek zaman saiki enek wong iso ridho bil qalil wis hebat tenan. Dikai melarat kok ridho zaman kaya ngene. Tenan. Nomor 3 ki sing wau tak aturne. Wong iki lek kecoba melarat le. Ngapunten ning tengah masyarakat ra patek dikanggokne. Iya apa ora? Rapat takmir ngono kuwi ora tau diundang. Engko mek usul tapi ra cucul kengko. Lah ndak apa-apa. Lho tenan. Wong padha-padha acara ngono sing dilungguh ning ngarep ya sing sing mburi. Deh, pancen bener dawuh Luqman Al-Hakim. Mula sugih ki ya penting. Tapi di saat kita miskin, kita tandane wong apik, kuwi karo barang titik ki lilo. Piye to ambre urip ki lilo? Ya sering tak aturi jenengan. Urip ki lek pengen lilo, siji sadari takdir Allah tidak pernah keliru. Sama lek pengen lilo. Kok ditakdir melarat ya pancen sing apik. Kok ditakdir sugih pancen sing apik. Lho awake dhewe aja minteri Gusti Allah lho. Gusti Allah ki zat sing paling pinter. La yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairah. Tidak ada sesuatu yang dipilihne Allah kecuali mesti yang terbaik. Nandur pari gak panen, pancen sing apik ra panen. Ora usah minteri Gusti Allah, ridho. Lho nggih to. Walah mak parine dibeadok tikus alhamdulillah. Pancen sing apik kudu dibadhok tikus lho ya. Allah sayang nang awake dhewe. Lah nyapa to mak ya Allah kowe kok ora tau sadar to ya. Nek ning sawah isine mek nesu tok. Kiriman telat nesu, tempe kegaringan nesu, sambel kurang pedes nesu. Ate lek wis nesu awakmu misuh lho ya. Kayak kowe ngregetne lho ya lek wis ning sawah krungu azan zuhur ya ora mulih. Malah ngentai walah Yahmine kok ya wis apa kabar to. Mula akhire ya parine dipakane tikus karepe Allah nyapa. Ki lek dipangan anake awake dhewe, sok lek gedhe anake dhewe dadi tukang misuhan kaya awakmu ki lho ya. Sok lek gedhe anake dhewe krungu azan ra gelem budal ning Masjid Al Mubarak ya, panggah ning sawah kaya awakmu ki lho ya. Mula karo Allah dipakane tikus ben tikus sing tukang misuhan, ben tikus sing ra tau salat jamaah yo ya. Ora tau keliru takdiri Allah niku, gak tau keliru, Pak. Mesti yang terbaik. Pilihan lurah kalah, sing apik pancen gak dadi lurah. Bu, aku kalah lho, sing menang musuhe lho Bu, alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampean gak dadi lurah. Iki carane Allah ngiman sampean. Kok ngono to Bu, aku tas dikabari karo malaikat, bojomu lek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yo lho. Ora tau keliru Allah ki nakdir nih. Melu pilihan kami tua kalah, syukuri. Berarti sampean didohne saka bahayane dadi kami tua. Kalah lho Bu, alhamdulillah ya. Pancen sampean sing apik ora dadi kami tua. Aku tas dikabari malaikat, kowe lek dadi kami tua bahaya ya. Iso-iso ngetengi rondo-rondo kowe engko. Mula kowe kon bakul plembungan ya ya. Wis to ridho karo sing diparingi Allah. Wis wong lek urip ridho penak. Nomor 2 piye ampre sampean ridho? Lho nggih ridho gak ridho ki panggah teko. Dawuh Sayyidina Ali, takdire Allah kowe ridho ya teko, ora ridho ya. Tapi lek awakmu ridho oleh ganjaran, lek ngersu lodo. Lho wis. Awake dhewe iki lek ditakdir lara. Lilo ora lilo ya panggah. Lho terus awak dhewe gak lilo mari ora. Lho padha-padha ya wis lilo, mergo lek lilo sampean oleh ganjaran, lek ngersula dosa
Sementara yo panggah, mobil kula ki tak susah yo panggah ketemper wong. Ora tak susah ya ketemper. Wis tak jolne ae. Mendah to engko karo barang apik, wis tak lilani kan barang apik. Mendah to karo takmiral mubarok ra dijoli apik. Aku ya ngono. Tenan Bu. Belajar ridho nggih zaman wis kaya ngene diparingi Allah apa ridho. Lho sampai kematian sahabat kan nanti wadul Kanjeng Nabi anak kula tasih ali pun sedo Kanjeng Nabi. Ya iki akhir terus turun niki lho. Hadis barang sing ditakdiri Allah ki mesti sing apik. Pancen anakmu ki jek cilik ki karo Allah dipateni siji kuwi sok sing bakal mapak awakmu di depan pintu surga. Nomor loro anakmu jek cilik dipundhut karo Allah. Allah gak lila anakmu sok gede kuwi nglakoni perbuatan banyak dosa. Luwih apik mati tinimbang anakmu terus. Ini carane Allah. Lagi sahabat kidong. Lho barang apik ora manane awake dhewe iki cah cilik. Jenenge anak sampean iki lho tas digoni dokter anak. Karo dokter dipeseni, Bu, putri jenengan atau putra jenengan kena radang tenggorokan. Selama 1 minggu pun mimi es dhisik. Mari jenengan periksane lho kok enek bakul es tong liwat. Anak sampean yo mesti nangis njaluk to. Tapi karena jenengan ibu sing bijaksana, yo ora sampean tukokne. Mergo tas kena radang tenggorokan iku lek ditukokne kambo. Dadi orang nguwehi iki justru sayang. Lho lek ibu sing bener kan ora ditukokne to. Tapi lek ibu ora bener ya ditu. Lah anake krana bocah ya ibu ndak bolo karo aku, ibu nakal, ibu pekokno. Lho. Ya jenenge bocah. Lah awake dhewe kan ngono kuwi, apa-apa lek karep ora dituruti terus ora ngono ta. Padahal ibuke justru ora ngowahi malah justru sayang. Iki bahasane Ibnu Athaillah al-man'u ainul ata, justru gak diwehi iki lho diwehi. Justru gak diwehi iki lho diwehi. Justru gak ditukokne iki lho malah hakikate diwehi. Mergo diwehi kasih sayang, mergo mesakne. Bu, belajar ridho nggih. Sampeyan ndek anak ridoan ora seneng to. Le iki bodho ra tak tukokne klambi lho. Alah mboten napa-napa, Bu. Klambi sing winginane yo tasik sae. Pah, jenenge anak kok kaya ngene to. Le, sampean winginane kan bodho tak semain tak tukokne motor nggih. Ya Allah le, tibane tebune ra panen. Tebune karo bapakmu dipokleki sakmono kae. Lah terus pripun, Bu? Iki ra sida tak tukokne motor. Alah mboten napa-napa, mboten napa mangke tak ndamel motore ayah mawon. Anak kok sembarang lilo karo wong tuwek. Wah, wong tuwek mesti demen. Tapi lek anak gampang protes. Le, iki awakmu gak tak tukokne klambi lho. Lho, piye to, Bu? Winginane janji nuklokne. Lambe ora kena dipercaya. Peh, mentara nuthuk karo watu. Jadi anak ki lek lilo, sampean yo lilo, tapi lek anak gak lilo, sampean yo luwara ati. Lah nyapa awake dhewe kudu lilo karo apa sing diparingi Allah. Mergo awake dhewe akan menghadapi sesuatu yang pasti dalam hidup ini yaitu kematian. Wis. Lah Kanjeng Nabi dawuh, Allah iki lilo karo hambane sing lilo ketemu Allah. Allah ya gak lilo karo hambane sing gak lilo ketemu Allah. Awake dhewe bakal mati. Mati ki lek pengen dililani Allah, awake dhewe kudu lilo karo kematian. Iki lho, sok awake dhewe iki ngadepi iki lho. Mula awake dhewe sok bakal mati, ket saiki ndang belajar lilo. Dene sok ditimbali Allah lilo, mergo awake dhewe arep ketemu Allah. Lek awake dhewe lilo, ketemu Allah, Allah ya lilo ketemu awake dhewe. Padha karo sampe dikabari, "Yu jerar prono kowe." Heeh. Wonge wis omong ning aku, jelek awakmu marono ra kere nemoni. Sampeyan rono apa ora? Lha sampeyan arep dikono ra kere nemoni, mosok sampeyan arep nemoni. Lah awake dhewe arep ketemu Allah, awake dhewe wedi ra lilo, Allah ya ora lilo. Bu, mula di saat kita nanti kok karo Allah diuji dengan penyakit seberat apapun, belajar lilo. Dokter, mula awake dhewe arep mati kudu lilo. Iki arep ketemu Allah kudu lilo. Mulane sampean iki bolak-balik tak pesen lek ngendangi tanggane to dulure lara, kok wis lara nemen, ora kena diarep-arep warase. Sampean wis kudu ngene lek pesen, yo. Sampean ngomong iku lho sing lara nemen gak warasi lho, wis angel warase to. Yo.
Wis ora usah ngarep-ngarep waras. Penyakitmu ora bakal waras. Yo lilo karo apa sing diparingi Allah. Wani muni ngono. Kula yu ora sah penyakitmu ora bakal waras. Andike lak muni cangkemmu ngomong apa. Lho pancen kudu ngoten Pak. Lah piye wis ora mungkin waras. Lek ora mungkin waras awake dhewe mek sitok lek awake dhewe lilo karo lara, Allah ya lilo karo awake dhewe. Wah, niki ya abot lho yu. Sing ngomong ki ya sik jarkoni kok. Iso ngajar rung kepara iso nglakoni kok. Wis sing terakhir tandane wong apik siji wedi karo Allah. Nomor loro tandane wong apik wal amalu bitangzil gondelan karo Qur'an. Nomor telu ridho bil qalil. Sing nomor papat wal istidadu biyaumir rahil. Urip ning donya mempersiapkan apa yang akan kita bawa. Kita akan mati, wis zaman kaya apa awake dhewe bakal meninggalkan zaman ini. Dan wong mati bolak-balik kok aturne sangune mek sitok ibadah. Donya itu sebagai tempat mengumpulkan bekal untuk melanjutkan perjalanan berikutnya, yaitu perjalanan akhirat. Kuwi tandane wong pinter niku urip iki mek nglumpukne sangu kangge mati. Mulai hari ini Bu, ayo ibadah ndang ditaleni dilebokne koper. Deres Quran ndang dilebokne koper, jamaah dilebokne koper, sedekah ndang dilebokne koper. Sak wayah-wayah ditimbali awake dhewe kari gawa bekale niku lho. Mula aja repot karo barang sing ditinggal, tapi repot karo barang sing arep digo. Niku tandane wong cerdas. Nah awake dhewe ning donya ki repot karo barang sing arep ditinggal, ra patek repot karo barang sing arep digawa. Itulah tandane orang baik. Lah orang baik itu hidup di zaman apapun tetap baik. Mula lek ngono, peran strategis awake dhewe di zaman modern harus tetap berperan apa? Mengedepankan ilmu agama. Ayo tetap ngaji. Mergo ngaji itu akan merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Para hadirin niki sing perlu kula sampaikan, winginane enten sing tanglet tentang masalah sholat jamaah. Sholat jamaah niku Pak, enek wong sholat jamaah ki modele telu. Siji barengi imam, dadi imam iki ruku melu ruku. Enek sing ngiring-ngiring imam, imame ruku terus ngetutne ruku. Sing apik imame sempurna lek ruku jenengan lagi tandang Allahu Akbar. Lek wis imame bar sampean lagi mudhun. Imame Allahu Akbar niki sempurna, niki sing jamaah lagi tandang. Aja imame ngene sampean ngetut ning ngene, apa meneh barengi, apa meneh ndisi kelangan fadilah jamaah. Aja ndisi imam. Paham Bu nggih? Tenggen kula wis tak tertib nih Bu. Golek ngising imame Lukman. Sampe nek Lukman urung muni bar, aja mudhun sik. Golek wis muni sami Allahu liman hamidah. Wis muni dah, sampean lagi munggah. Allahu Akbar sujud, bathuke imam wis teka nang nggen sujud sampean lagi nututi. Aja urung sempurna sampean nututi, apa meneh barengi, apa meneh niki jenenge tata kramane jamaah. Lah lek jenengan dadi makmum masbuk, jenengan kehitung sak rakaat niku ketika panjenengan oleh rukuke imam. Ngono. Jadi jenengan mluwayu teko kene imame rukuk, sampean nututi rukuk, ngadeg sik lho, ngadeg sik terus rukuk. Niku jenengan entuk sak rakaat. Tapi lek jenengan imam wis itidal terus sampean rukuk, sampean urung kehitung sak rakaat niku. Jadi dihitung sak rakaat iki lek jenengan menangi rukuke imam niku dihitung sak rakaat. Lho makmum masbuk niku ya tetep oleh fadilah jamaah. Tetep oleh fadilah jamaah. Senajan imam wis tahiyat akhir, jenengan langsung mudhun melu tahiyat akhir. Mula wong jamaah niku enggak oleh kesusu, makruh kesusu, gak usah mlayu-mlayu. Mergo jenengan wis budal ning masjid niat jamaah iki wis oleh fadilah jamaah. Nek delok kitab-kitab nerang ora usah kesusu, ora usah mlayu bareng. Nyapa to usah ketinggal jamaah? Ora usah.
Pokok wis teko omah, teko kene komat wis mlaku tenang wis koyo biasane ae. Ngoten. Terus carane mandi yang sempurna. Wong jinabat niku ketika puasa tidak harus sebelum imsak mandi lho mboten. Jadi jenengan kok wau dalu ibadah hubungan suami istri, terus sahur, bar sahur imsak. Nah bar imsak sampean adus mboten napa-napa. Ora kok kudu sadurunge imsak adus. Adus sing sempurna ki piye? Adus iki jane sederhana, Bu. Maknane adus iki ngilekne banyune sakabehane badan. Angger tubuh sampean wis kena banyu kilenan banyu, najis-najis wis dilangi. Niku wis sempurna adus sampean. Ora kudu disabun. Ora kudu disampo. Banyu grujuk. Stres iki sampean muni aku niat adus ngilangi hadas gedhe wis sampean ruwatani banyu iki. Disunahi sing kanan sik. Sroet. Selempitan-selempitan kudu kabeh kudu kena banyu. Wis. Lek wis sampean yakin kabeh kena banyu, selesai adus sampean wis. Lah lek wis ngene iki mbok sabun gak masalah, mbok anu gak masalah, tapi sing penak dilekne dhisik sekabehane banyu kene enggak ada tubuh yang enggak boleh kena banyu. Semua kudu kena banyu. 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 Aja omongi mek menteleng itu. Paham nggih? Adus iki mek ngoten niku, pokok kabeh awake kudu kena mergo sing darane adus ki ngilekne banyu ning sekabehane badan. Mula sempitan-sempitan iki kudu rada angel, ngangge cibuk dilebokne. Ngapunten, rada angel. Ya kudu kena. Terutama sempitan-sempitan ngeten iki, kudu kena banyu kabeh. Kuku-kuku ngene iki kudu kena banyu kabeh. Pokok semua tubuh kena banyu. Lek wis kabeh kena banyu, selesai mandi jenengan. Kok sabun kono, ra kok sabun ya. Terus kula niku lek ajeng adus gede, selak ngimami teng masjid. Waduh iku lek dadak keramas sabunan ya wis. Heeh. Wis pokok banyu tak yakini kabeh sikilku kabeh wis kena banyu, sikil kena banyu, ya wis selesai kula terus wudu terus berangkat teng masjid. Niku carane mandi ki mandi ki sederhana. Wudu ki ya ngono, wis pokok raine dibasuh, tangane dibasuh, sikile dibasuh, selesai dibasuh ki dilekne, aja diusap. Nek mbok usap ini, tapi air harus dialirkan ning anggota-anggota tubuh sing niku. Sing paling penting lek jamaah aja barengi imam, aja ngiring-ngiringi imam. Imam sempurna awake dhewe lagi wis dikulinakne niki, Pak. Lek wong Muhammadiyah ngene iki telaten, no angel. Lek kula iki kapan wingi diundang wong Muhammadiyah to, buka bersama iki. Sing makmum wong Muhammadiyah ki ya tak lirik iki. Anggit mulai kiai iso khusuk ya nglirik kok. Lha kok kula rukuk iki kono ki ya tandang rukuk, kula sujud ya wis mari plek kene iki dhek lagi nututi plek terampil tiba. Lah awake dhewe mula kula pesen takmir lek saged teng mriki diadakan pengajian fikih. Lek teng masjid kula enten, kula enekne panjenengan pengajian fikih, mulai niat salat, rukune salat siji niat, takbiratul ihram, ngadeg, Fatihah. Niku kula anu lek sampai kula praktek nih. Sujud sing bener ngene, tangane nalikane tahiyat sing bener ngene. Iki penting. Mergo akhire yo kabeh alah. Rukuk ya apa sujud ki sing apik ki dhisikne dengkule. Lah rata-rata nek wis nuwek kan nyekne tangane ta. Tangane kan nyek ta. Ya ndak apa-apa, tapi gak oleh kesunatan. Tapi gak apa-apa. Awake dhewe kan wis gak kuat kan nyeblokne dengkul sik. Guling sampean iki lho. Ngono kuwi piye lah niki mula ngaji fikih niku penting. Pun para hadirin enten sing tanglet. Sampeyan tanglet mergo ngaji kula ki ning kene setahun pisan. Iki diundangne sok tahun ngarep. Langge wong wedok iki lek apa ki jenenge lek sujud tangane lek wong lanang iki sunahe ngene. Golek rukuk niki ya ngoten. Lek rukuk ki wong wedok ngene. Lek wong lanang ngene. Lah niki sunah ngeten iki. Lah sunah ki aja ditinggal. Wong poso sunah dinyangi malah salat sing sunah ra dinyangi.
Enek to wong tarawih iki lho. Ba'diyah isya malah ra tandang. Padahal salat sunah iki sing paling utama salat sunah sing mengikuti salat kathah kok tarawih iki lho. Bareng isyaane lungguh, bareng melu tarawih. Niku cara padha-padha lho, cara padha-padha. Mending ba'diyah isya ora tarawih tinimbang tarawih gak nglakoni ba'diyah. Lah sing sae piye bar salat isya ba'diyah isya terus ngoten lho, mergo salat sunah sing paling apik iki salat sunah sing ngikuti salat wajib utawa qobliyah ba'diyah niku lho. Enten to sing biasane tarawih maringi isaan terus lungguh. Terus akhirnya terus sallu salat tarawih rakaat ini jami'atul rahimakumullah. Lagi melu ngadeg. Ibu-ibu ya enek sing ngoten niku. Ya Allah, wong ini cedeki kentongan. Pun para hadirin, pinginane enten sing piye? Ngoten lho. Dadi pengen Pak Yai niki kula kok nggih bingung masalah ngeten iki mengki tulung ngoten kersane kabeh ngrungokne ngoten. Niki pun nggih jeng ben tasik setunggal kula nggih teng mriki. Apa telas? Lagi sing fadilah zikir mau kapan kuwi? Bar bodoh. Pun mulai awal sowan kula wonten kirang saeni kirang pase ngapunten sing kathah Bu nggih. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah kuliah subuh hinggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih salihah. Muga-muga awake dhewe ndang iso lunga nang Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah.